Sudibyo Pakairat Rat Surap Sanglang Pradaya Pabrik Mantra-mantra watan anggen daru kilen Kinayongan asto gonggo Wirotanu asto tangan gonggo Banyu tegese tulis Sawanana kang mastani Sepuh papan ujaripun para winasis papan saha tulis Tanana prabedane sebab dalang amunggelar kondo kang usilang awit dalang darsara sing wedo inggih menika wonten sekawan satunggal jaman pramuyuga kali pustaka raja tiga purnapada sekawan wedo moho parata wedo sekawan ngemusara sing aksara jamingang kali dasa cacahipun inggih menika ana caraka data sawala padha jaya naga patanga ana caraka demening sisih wetan data sawala kidul padha jaya kilen amarga manungsa kudu menembah mring Gusti kiblatipun marang agamane dewek-dewek maka patanga demening sisih lor amarga para manungsa bakal kecating sukma tinuju ngalor oke kondur marang kasedan jati yang ringanan kelenggengan mati purnaning cariyos awawaton kondo buddha murwaka kondo marang caritane buddha marang asale purwaka marang kawitane pranyata parang gambar neka jalma iku kawastanan wayang wayang menika pralambang pakatiyawon lan sae wayang wastane ringgit inggih menika anggitanipun para bojonggo dimuni Sunan Kalijaga kumlaring jagat wana tikang perkawis setunggal jaman Buruluka Kalindra Luka tiga jaman Tirtayuga waugi kanggo waton niku kawastanan jaman Tirtayuga awet kumlaring jagat kasyawang-awuk dari wonten titah ana ing Macapada wonten catur warna inggih menika Surya Candra Miwabhawana sinebut kanggo Rangkanda kang wonten pandhita negari Ngamarta ingkang ambyar arum-arum ing jagat para ratu tumiyung amung kayung sebab ratu Ngamarta kang dijuluk Prabu Natadewa miturut caritane kang duweni getih putih lampahing pengadilan Sinaga kadang lelima Sang Prabu Budiha Laksana tanana pedhote dene wong lelabuhane Prabu Natadewa nuju hari Sang Prabu Natadewa tinangking lenggah kursi gading campar kencana sinebaran dinarga para dewa andayana kriganing negara Ngamarta paladya bala sawetawis ketuku ramungipun kadhawe para Pandhawa sawusna sakata lembah kanthi mangandika
sakare gisma jolatre kapitaning surya teneng Pandra Samambor saking salera Resang salendra salela Resang sakar sukmeh lolo Rom Satya Asmara Dewa Dewa-taning sukmeng nala salira matibya-tibya jaya sang nata arsa ngandika Yaya Arjuna Antira Harjo Biswanira Lewi Koko Prabu boten wonten alangan setunggal punapa ingkang rayi kula ngaturaken sembah pangabekti konjuk sandhaping pepodo ya wis tak tampa ora liwat pangestunipun kakang tebat tanpa nono nggih sampun kula tandhasta kalih kula pundhe wonten mustaka mugi dados jejemat raga pinggawana mara lungguh awan prayoga yayi nggih sampun boten kirang sakeca yen aku kula sadewa kalurung nggih ingkang rayi kula ngaturaken sembah pangabekti konjuk sandhaping pepodo yo wis tak tampa ora liwat pangestuku tanpa nono sampun kula tandhasta kalih kulipun di mustaka iki wis dadi jejemat raga pinggawana para lungguh sing pepenak iki mboten kirang sakeca lan adhiku sadewa kawula nggih ingkang rayi kula ngaturaken sembah pangabekti konjuk sandhaping pepodo ya wis tak tampa ora liwat pangestuku tanpa nono iki sampun kula tandhasta kalih kulipun di mustaka mugi dados jejemat raga pinggawana mara lungguh kang prayoga iki sampun boten kirang sakeca barep kakangku aku sing resa tata basa kaya mangkono ya aku wis ngerti Seno ora lewat pangestuku tanpa nono Seno yo Werkudara
maring sun kadangipun kakang para kabeh ingsun wanci iki lagi kelangan jamus kalimasada ing papan kanggo nyimpen pusaka mau ndak tak pirsani ora ana pusakane kuwi ing mengko kuwi dadi piyandelepun kakang upama